Awakku mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Belah iki merke. Wah keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis e, Gong. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku meng donga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Ayo Tantro. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Pedro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Aman suraman cek, Tru. Goleke pusaka kok. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo lho. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Pusaka kok apem.